siap. Madang. Ramadan. Semaput. Mirengulun kapur bori sang merbeng ngerap
Neng sahanan ingkang merengkan nang si entase om yamas kulilema maweh boko kang sawagung kok kang sawegung yen kanang mamuju ngo Santi Nir kemarin ngelat Pramudito sinabing kaningan Ulunar buko ngaraning kondo kinupik langening budaya lugur meritadio tepo palupi marsudi teteping dharma yang merek kautaman bolakaning kondo linarik lututing boso dungeng kuno ngembusu rasulani naraso ya karos mula cari rohang rasa wani ruhin diri rasa rumongsong romangsani lir jalmo ngilu koco jar bebas renakup caing cari tolo bejiwus gemelar jurning pakliran yuki sejati dan meriksani pakdaran ringgit purwo Suryo Condro Darum yang kartiko pinur bogo drating kawoso salila trihangi dari bawuno purwa tekeng duksino gilir kemanti teman dati pitanganing dino sasi Warsi Windu Kang Sarto Abad Tedukulan Tangkar Temangkar Kaya Siram Bun Kaya Jawa Pating Krembya Dadyo Padangi Kutu-Kutu Walang Atogo Buron Wonom Yang Buron Toyo Dadyo Beranaan Tanpa Wicalan Padang Terawangan Nari Sang Bang Rawi Ingin Ngasa Merbawani Jagat Mungbing Jagat Petan Duk Mungup-Mungup Mungbing Hang Rani Mungkir Abang Merngangah Lamun Kaiksi Yayahan Dilat Dilato Bumi soyo dangu, sumunusan Bang Arko katon semebelak kenan kiring abang ismu jenar kapar bawasun hari sang Bang Pasonto tanam tubuh katon ijo, royo-royo hamangku gunung ingang biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinemelan gendanu kasir ing prabancono lenggan, lenggut, nganti kaya gunung makutomigo tanpa tawes dangu selain kaulo dasi dene luar sanggup kaya bugo ngarap tegal sawai hang lus lur tanam pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane samaneh nopi rembagan somoro wangi sangi warko soyo dangu soyo inggil katon senajat bos katon melok dengin keblat papat lor kidul wetan kulon dari jagad kang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandiri datan ono ngemadani kekuwung ing projo ing astino yang gajah huyo yang liman benawi yang kuru janggolo marmo ing kumpul kali satu setan kali sewutan jang kepetigo kurono negoro ngastino tempat disangking puluh-puluh bebanjaran
Singasapan tuyo benawi tinam yombak samudra birang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapantok uruting cakrawala wane-wane cakring wisik. Sampeneng kinepin jurang corong kinepung guwa sirung. Kinarya susuing peksi lawet miang sarang burung. Mundunugi pasisiran tersasono jembar. Kebegani pasir gemlaring garis pinggir. Tanem tuhang rembuyung. Royo-royo karang kitri. Ruwi-ruwi rani klop omrat kondok bibi subur. Pasitan mawur. Satengah tinandir tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung banjengan hang rangsang langit. Linggak-linggok lampeng tuyang mijil saking sendang-sendang. Mending tertani, iline pinoro-poro pelayani tinami waduk. Bintung-bentung, kinaryo hangeni sawah, miang patah galani noro kismo. Wakil bang lain tetanen bebasan tan ono pemisah cengkang kang solo. Satuyo tinanduran, tanah tuh kang murakapi tan yobadari sriha gelarik masa binan. Yayah rukmi sari kang pinanggu pertiwi. Patokane ngoplo wis jengang rembuyung gogodongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngraja kaya pitewen sangsang rembuka lamun jangaglar mangunan lamun panci serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi. Datana wacara ini kan danganggungin anjing palang. Lalu tetapi saking tindak turut jono cuti. Samyo sayek seko kapti. Agari luguring nuso, bungso, tupi negari ngestino. Wono gungin bangin gunung hanggung. Rinek somreh, lestari runtumurun terah tumerah. Sadio dadero guru ganing lingkungan. Langkung-langkung lamu toti naliti. Jalmo-samo sampet yang sanggeman. Sepen saking tindak sangsono sinang soyo tebing wodo winodo hanana mung samat sinamatan doyo dinayan sawiji-wijis papan jati ning jiban ingkang mriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya kenging brasake negari ngastra lakrasmana lagi ngancik marang jaman kencana anjang kunjung pasir wukir loh jinawi gemah Rimpah Karto, Toto Turaharjo. Dasar negara gedhe upure padhang jagate dhuwur kukusi. Turto adoh kuncarane. Turto kasusring manca praja. Lah, sinten to wau? Ing asta wisarane adil praja ing astina warang kira sampun dosa namaning Sang Toto. Dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Duryudana. Ya Sanata Prabu Suyudana. Ya Gendari Suto, ya Dastratmojo, ya Joko Pitono, ya Joyo Pitono, ya Sangtri Pamangsa, ya Kurawendro, ya Sangkurupati, ya Sangnoto Prabu Gondoryo. Narendra pepakuning bumi ngenganggung jejegaken kautaman. Risa juga lenggah, madaning dampar, ora montro-montro sipating Ubadara. Yaya Sanggang Bathara Kuwira diwaning kesugihan. Angin jawantah bina yang bayang sangganing hapsoro hapsari saking kasuwargan hing jayo pandir sagung nayoko punggowo kawulo menghambir melabar yaya samudro datan mutepi miwa datan kantun sangganing peranung-anung tungguling mulut jengastino ingin sampun ketinggal nyerpepeh pindo soto metarangan. Suku janggut tekan dodo, mabukoh susilastowo. Sang Lindyo mantri muka parsaning projo. Ada dalam yang paloso jenar, rekino mati, Haryo Sengguni, yo Haryo Suman, yo Trigan Talpati. Rekino mati Haryo Sengguni mengerahkan ujun marampuro projo ngastino. Pujangganing projo ngastino, peparap begawan duno, yo sanggung boyono. Pandito buntas kawruh sithik paling kan sabarang pangandikane dadi. Turta kundang sekti kalintang jayaning perang. Mila datanamu kalamut dados guruning Sangya Parasata Kurawa. Sumambung pungkur kadang nata Nenggiraden Surtayu. Ing wingking gandher mlabar. Sangganing kang samya sumewa yayah ruping samudring kedaratan jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan pusala.
labet kata moro sibo palan dinero tidem permanem tanono banek malang alisik nadyan kegodongan tanang ngubah samilono datan pampah kabar somong suaraning pratunggo menyangrangin miwak pangli ing maranggono akaryo asri madyaning pasi makan negari ngestino datak sakul ing mangke kan mesti ngarawi pun noto agung ing manduro prabu Baladewa riwosnya lenggah jajar lawan sang bumi noto dupi mulat rawi pun ing ngeroko ing manduro sigura merwani pangandikan noto ing ngestino prabu Duryudana teko kumeng ngulum jiling pangandiko sanoto ing ngestino ingkang dereng kababaring lisan
Sretenon neng base waka pusana maneka warna Peteng Udyono Myang Pancra Sarwo Rukmo Renggeng manik noro noro wata Prabanyo kang sumirat Obro Prabanyo kang sumirat Kenyaring tejo Leliwara Lir Kilaci sireng tadit Ung Ung Wimbo kekandam re Mingeng katiyuping maruta maruta mando Saparan mangambar Ungas Ung Iwang sumono madin luwih Kono sasmintaning sun jagat Wasisaning upodoro Paman Paman loso jenar Ayun tadyaki gugup Pekeniro si paman Maniro bijiwen tengah jengan maniro Paman pati hario sengguni Nyawa-nyawa jimat kulonggir Sesemban kulo Untening magyo podo prapteng delahan Anak Prabu Ngestino Ohan tersabdo pangandiko paduko Tumanduk dateng yang bopo yang kepatian Kulon nuwun sewu
nalika ingkang bapa tasih wonten sak jawining pasewakan negari Ngastina. Kumitir acaruk maras manahipun ingkang bapa ing kepatihan Pindoron Salomba pinanjering alun-alun katemping Samirana. Nanging sareng wonten ngarsa maduka tebih saking raos kemarasan ngger. Keparonge ingkang bapa cumadhong dawuh menapa ta sababipun dene wanter pandangon paduka anak Prabu Ngastina. Pamon mloso jenar. Kula wonten timbalan. Kadiparan anggresi paman. Ingsun percaya minangka dadi badhal ingsun maranata tata rakting negara Ngastina. Paman mloso jenar. Menawi paduka ndang obat tata rakting praja sadaya mboten badhe nguci wani. Para kawula sami sayek saka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para prabdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridane ngaprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu. Ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nut-nut. Dadosaken suka marang wata suta. Raos sing manah. Mboten langkung pangkaren ing utama tindakna selawase. Lan diprayogakno anggresi paman lenggah madaning Tatroya Praja Ngastina. Nuninggih anak Prabu sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdi ing kepatihan nggir anak Prabu Ngastina. Bapa Penemban Durna. Bapa ing Saka Lima. Sarawa Paduka Bapa Durna katuran Karaharjan. Terdak bapa Penemban Durna wonten Datulya negari Ngastina. Bapa Penemban ing Saka Lima. Astaka Swala sila bertapa Swalu Gimbal Sumarante Sumarante Hawela Hawela. Kula nuwun inggih, Ger. Tansah pinanggihaning kawidadan niring sami kula sawanipun ing bapa ing Saka Lima. Manggya widodo sowan kula niskala durga mendhak kala sirna. Namung kemarang ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngarsa paduka anak Prabu Ngastina, Ger. Anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kangge cakno anggen jengandika lenggah. Kula naknan, kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Saka Lima wonten Datulya negari Ngastina menika, Ger. Apa dene sira Dimas Surtayu? Prayogakno nggone si adi ngadhep ngarsanipun Kakang. Aulodo Diwiji. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Surtayu. Namung dalan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhang wada paduka Kanjeng Kakawu Prabu. Tak tumpu si adi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pengestu dan pun Kakang tanpa nono lan meratakno mereka danging sun sanggaring pulau soto kuro kang bodang gantung sibo madaning pasiwakan negoro Ngastina dina samengko iki yayi Dimas Surtayu menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kakawu Prabu sesembahan kula don mangke Kakawu Prabu. Kakawu Prabu Baladewa sarawa paduka Kanjeng Kakawu Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegan panorami kunjuk sandha wada paduka Kanjeng Kakawu Prabu sembahan kula Kakawu Prabu pengayoman kula ing mandura Kakawu Prabu Baladewa jagat wasisaning ubotor wayah betoro jagat yai. Kula tampi asung pambakinipun paduka Yai Prabu ingkang tumanduk dhateng neraka ing Mandura. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang neraka. Namung parenga ingkang neraka ngaturaken salam taklimipun ingkang neraka ing Mandura kunjuk ngarsa paduka Yai Prabu. Kadang kula ing Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Kula cancang pucaing weni dumawaing wijang. Rumeketing werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayiwanan. Kakawu Prabu Baladewa sembahan kula. Matur sembahan pun Nyai. Ingkang salajengipun. Dinten samangke kepareng kula ngaturaken sepinten kalepatanipun ingkang rayi. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng jengandika Kanjeng Kakawu Prabu. Supados rawuh wonten negari Ngastina, Kakawu Prabu, Nyai, wonten timbalan. Ngemuti bilih kewajibanipun ing neraka Mandura menika minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula Sata Kurawa. Mila sampun satrepipun menawi ing neraka menika tansah mastuti dawuh timbalanipun kadang kula Yayi Ngastina.
Sampun ngantos kok katimbalan ing Wanciri nonadyan ing Wanciratri kula mboten badhe selak. Malah estunipun kadi kula jangkah jangkao enggal prapta ingkang kajangka. Sowan wonten ing Datuloyo negari Ngastina. Sasampunipun ing Roko kepareng sowan wonten ing Datuloyo. Sakmangke mboten wonten ing gumana musik enggal ingkang Roko tampi timbalanipun Paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi, wonten menapa? Dene Paduka ngrawuhaken dhateng Ngroko ing Mandura. Mboyongi pisowanipun ing Ngroko ing Mandura pun Baladewa. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Monggo. Kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan Catur Netra kelawan ing Ngroko ing Mandura. Ing Ngroko nedya nganglulaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama Paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Hanjrah ingkang wis pitutur. Kasiling samirana mrih. Sekar kadung kok ngas gandanyo. Maweh raras renaning driya Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana Koko Prabu. Dene kula wonten hamboyongi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila wonten suka lilaning penggalih. Saderengipun kula hamba baraken wigatosing pasiwakan mboten lega raos ing manahipun ingkang rayi menawi dereng wonten wiyos sing pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu mugi keparenga paring maksomo dhateng Rayi Ngastina
Anggen kula wantun hamboyongi dateng paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa. Yayi. Menawi bab menika sampun ngantos dipun penggalih kang langkung lebet. Wong salwangsa sampun kula aturaken. Menapa to ingkang dados dawuhipun paduka Yayi Prabu kula tansah ngestu padha. Dawuh paduka Yayi Prabu Ngestina, mila tumuntun dinten sakmangke kepareng hamba Barana ingkang wigati. Menapa to sababipun paduka Yayi Prabu nglempakaken sangganing para sepuh madaning datul ya negari Ngestina. Wale-wale menapa? Mboten sabab negari Ngestina badhe kedatengan mengsah. Miwah wonten ing madyaning datul ya menika kula mboten badhe ngrembak perkawis negari utawi kanalindranipun inggih Rayi Ngestina. Nanging sanget mboten nginten babar pisan. Ing atasipun kula menika Nalindra Gung Binathara. Jagat menika ngantos keberbeken dhateng ngomandhangipun Duryudana. Kula menika sampun kaluka ing jagat. Nalindra Sugibanda, Sugibandhu. Sugibanda tegese Sugibrana Picis. Sugibandhu kula menika Nalindra ingkang Abebala Raja. Kathah para Nalindra-Nalindra ingkang samya sumuyut nungkul dhateng pangrahipun Duryudana. Namung ewa semanten derajat pangkat ingkang sampun kula raosaken. Kanalindran ingkang sampun kula rasaken dinten mangke menika kula wau. Mboten saged adamel tentrem raosing manahipun ingkang Rayi Ngestina. Menapa sababipun dene paduka Yayi Prabu paring dawuh kemekaten? Kula Prabu sangat boten kinten bilih manahipun Nalindra Gung Binathara kados ingkang Rayi menika jebul gampil dipun gegasah. Buktinipun sampun pinten-pinten dinten menika kula ngraosaken raos was kuwatir semelang wonten salebeting manahipun ingkang Rayi Ngestina. Krana anggen kula nglampahi pasumpenan wondene impen kula wau jebul pinanggihipun kawasa ngrubeda dhateng tentreming manah kula Koko Prabu. Ila dalah jagat wasane kubutur wayah tur jagat lunyur mampunten Yayi. Tumrap ingkang raka ing Mandura babakan perkawis menika kula kinten namung perkawis ingkang sepele jalaran paduka piyambak sampun ngendikaken bilih Nalindra Ngestina menika Nalindra Gung Binathara. Nalindra ingkang persasat jagat menika tanpa timbang nanging iman temen. Ing atasipun gumlaripun Nalindra Ngestina namung dipun gegasah dhateng pasumpenan ingkang paduka lampahi. Luwun nuwun mawonten. Teka elok temen paduka Yayi Prabu tumuntun menggalihaken babakan pasumpenan. Menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa menapa ingkang kababar kawursita madaning pasumpenan menika kala wau. Oh Prabu, wonten dawuh Yayi. Mugi andhatosna ing kawuningan tanpa sabab nalika semanten nembe ingkang Rayi lenggah madaning dampar wonten madyaning pasumpenan menika kula wau cetha kawontenan ingkang padhang jingglang dumadakan negari Ngestina kados ketaman Begawa peteng dedet lelimengan. Mboten dangu tumunten jawah dres woran lesus satemah damel geger sanggyaning kemapan wonten negari Ngestina. Dereng kemawon kula saged ngraosaken kawontenan kados mekaten kathahing toya satemah mblabar minggah madyaning Stinggil Binaturata satemah ingkang Rayi kepelajar saking Stinggil. Nalika semanten kula mlajar sasampun kunemen kula pinanggih papan ingkang saged kinarya ngeyup dhateng ingkang Rayi pun Ngestina kula waspaosaken toya ingkang minggah madyaning Stinggil dumadakan tanpa sangkan paran mboten wujud toya malih nanging wujud rah utawi wujud getih ingkang kangge girisi satemah dampar kencana kendhang kapracundhang kabekta bantreng ngalun. Oh Prabu, sareng kula nglilir saking anggenipun Nindra dumugi sepriki pasumpenan menika tansah gawang-gawang wonten ing padoning paningal. Monggo ujaring para sepuh, ujaring para pinter sami nyebataken impen menika badhe wonten maknanipun. Kula nuwun sewu. Kangginipun ingkang pitados panci mekaten nangung
Dumateng ing boten pitados babagan pasumpenan impen menika tumrap kula namung sasmitaning jawata. Dados sampun dipun penggalih ingkang langkung lebet, dipun penggalih ingkang langkung jero. Mangke mindhak gegasah dhateng penggalih Paduka Yai Prabu Ngestina. Tumrap ingkang raka ing Mandura, kula menika salaminipun gesang boten pitados kan wujudipun pasumpenan. Nyatanipun pendak-pendak kula nyumpena, boten kula gagas, inggih boten badhe kababar dados kasunyatan. Mila Yai, perkawis menika gumantung dhateng Paduka Yai Prabu Ngestina. Menawi sangat-sangat anggen Paduka ngrembak perkawis pasumpenan menika kala wau, tumunten handatosaken kuwatir sak lebeting penggalih Paduka. Tanwandhe panjenengan minangka dados nalindra ing Ngestina badhe tumpangsa anggenipun ngasta bawat pemerintahan negari Ngestina krana penggalih Paduka dipun gegasah dhateng pasumpenan ingkang sampun panjenengan lampahi. Nanging menawi pasumpenan menika kala wau dipun sisihaken saking penggalih panjenengan, sampun ngantos dipun gagas, dipun pasrahaken dhateng panguwasaning dat Kamurweng dat, upamiya wonten menapa-menapa ing tumandhu wonten negari Ngestina menika mboten kok saking pasumpenan, nanging panci sampun kinudrat dhateng panguwasaning dat Kamurweng dat menika langkung sekeca. Tartamtu penggalih Paduka mboten badhe dipun gegasah dhateng impen ing sampun panjenengan lampahi menika. Kula nuwun sewu nggih. Menapa dipun keparangaken kula munjuk atur ngersanipun anak Prabu Mandura. Paman Hario Prasa Jenar, kula sumanggaken. Nggir, anak Prabu Baladewa. Paman Hario kados pundi? Kula nuwun sewu. Pemanggihipun tiyang menika piyambak-piyambak wonten ingkang boten pitados kaliyan pasumpenan, wonten ingkang sanget pitados kaliyan pasumpenan, kados anak Prabu Ngestina menika. Sanget-sanget anggenipun menggalihaken babagan pasumpenan. Wekasan anak Prabu Ngestina anggenipun sugeng wonten ing Praja Ngestina mboten jenak tuwin mboten kepenak krana penggalihipun dipun gegasah dening impen. Nuwun pamapunten. Wong sing uripe digegasah dening impen menika tumrap kula nuwun sewu dipati, nek cara sak mangke menika sami nyebataken tegese kuwi tegese wong selo. Wong sing ora duwe kewajiban, wong sing ora duwe pegawean. Nuwun pamapunten. Lho sak menika kula nyemriksa, gunane apa gagas impen? Wong nyatane impen mriku tumrap kula mujudaken panyokra bawa ingkang memet tuwin jlimet upami dipununceki, upami pinanggih menika mangke dereng kantenan menawi kelampah. Semanten ugi menawi boten dipununceki tumunten kelampah tumrap kula dipun pasrahaken dhateng kurbaning Hyang Mahanasa. Leres. Nanging nuwun sewu lungger, piyantun riyin menika menawi mitung babakan impen menika sangat-sangat sagedipun pitados. Lha nipun kados pundi? Impen menika menawi tumrap kula wonten tigang perkawis. Titiyoni, Gandayoni, Puspa Tajem. Menika lumampah setunggal dalu. Titiyoni, Gandayoni, Puspa Tajem. Utawi wonten ingkang nyebat Kacitra Kasudarsana Kadarodasih. Titiyoni, Gandayoni, Puspa Tajem. Utawi Kacitra Kasudarsana Kadarodasih. Menika werdinipun wonten pundi? Kula tak nyuwun priksa. Malayan perlu Baladewa mangtuturi impen kok ana jenenge kuwi wancine wayah apa lan werdine pripun. Malah kula kepengin ngerti. Kakang Durna, pripun Dek Patih? Sampeyan sing luwih pinter bab medharake impen, kula aturi paring dawuh Kakang Premban supados sak mangke anak Prabu Dirudana ugi lejar penggalipun. Ah, oh, gondhok blegucuk sawu gembol. Sumarante, sumarante, habalah, habalah. Nuwun sewu, Ger. Panci leres ngendikanipun Adipati Haryo Sengkuni menika, menawi tumrap tiyang sepuh kados kula kadidene Pati Adipati Haryo Sengkuni menika, impen menika pancen wonten pitanganipun. Inggih menika Titiyoni, Gandayoni, Puspa Tajem. Lah, sak mangke malah kula badhe nyumriksa. Gandheng Bapa Durna menika pandhita ingkang sampun wegik, pandhita ingkang sampun pinter. Kula nyuwun priksa. Impen menika werdinipun menapa ingkang sampun saged kapitang tigang perkawis? Kula pengin ngerti. Menawi tumrapipun tiyang sepuh rumiyin sami nyebataken Titiyoni, Gandayoni, Puspa Tajem utawi Kacitra Kasudarsana Kadarodasih. Nuwun sewu, Ger. Menika wancinipun wonten piyambak-piyambak. Wancine ana dewi-dewi niku wancine napa? Titiyoni menika wancinipun ngimpi tabuh 9 dalu dumugi tabuh 12 dalu. Werdinipun menapa? Menika mboten impen nanging namung tiyang ketonto. Tegesipun tiyang ketonto pripun? Upaminipun gadahi pepenginan mongko durung klakon. Menika adasipun sok kabekta wonten ing madyaning pasumpenan.
kabekta madani kang dipun nglampahi tilem. Bekasan kadang kala ugi saged sinebut tiang lindur. Lho ngaten menika. Menika wancinipun jam 09.00 dumugi jam 12.00 dalu. Menika sampun sanes impen. Nanging pancen menika mujudaken satunggiling daya ingkang rumasuk wonten ing lahir batin merga duwe pepinginan sing urung kelakon tumuntun ajeng kabekta wonten ing madyaning pasumpenan. Menika tiang lindur utawi tiang ketonto. Menika sinebut titiyoni. Titi tonto. Lho, meh padha ta? Oh, ngaten. Inggih. Upamanipun remen kalian piyai putri. Mongko urung kelakon. Lah, menika ateges sosok kadang kala anggene turu niku sok nyebut jenenge. Oh, menika Titi Yani upama jenenge Surinah upama. Menika tumeni anggenipun tilem tabuh songo glumi tabuh kali pelas dalu menika mripate merem ning cangkeme muni. Sur, sur. Nah, ngaten menika. Menika mujudaken impen Titi Yani. Menika tiyang ketuntu. Tiyang ketuntu. Lajeng Gandayani. Gandayani menika tabuh kali pelas dumugi tabuh kali. Menika werdinipun menapa? Tiang yang mboten nglampahi pasupenan wanci tabuh kali welas dumugi tabuh kali menika tegesipun tiang menika sampun nglampahi mati suri. Sampun nglampahi mati suri. Inggih. Lah ingkang pungkasan. Ingkang sinebut pospo tajem utawi kadoro dasih menika tabuh kali dumugi tabuh sekawan utawi gagat bangun rahina. Werdinipun menapa? Menika impen-impen ingkang wonten werdinipun, Nger. Menika impen ingkang wonten werdinipun. Lah menika, Nger. Kula nuwun sewu. Sak menika kula nyuwun priksa dhateng anak Prabu Ngestina. Anggenipun nyumpena menika wancinipun menapa? Sareng kula nglilir. Kula sumuruk wonten ing Brang Wetan sampun sumamburat wanci jam jago kluruk sami sesautan. Ila dalah. Menawi ngaten impenipun menika mujudaken impen puspa tajem utawi impen ingkang badhe wonten maknanipun. Menika nggih, Bodono. Wonten dawuh. Lajeng maknanipun menapa? Dene dampar kendang krana Datuloyo ketekan banjir getih. Menika maknanipun menapa? Kula nuwun sewu. Kedadipun mangertosi bilih impen menika werdinipun suwalikipun utawi kosok wangsulipun. Tegesipun kados undi? Upamane griya menika nyumpena ewoh gedhen menika ateges griya menika badhe wonten ketaman bencana. Upamane ana wong ngimpi lara, menika ateges badhe sehat. Upamane ngimpi tekaning pati, menika badhe panjang yuswa. Lah, ngimpi dadi mantet, menika biasane cepak bilahine. Ngimpi omahe kobong, niku bakal entuk rejeki sing akeh. Menika suwalikipun. Menawi dampar kendhang mongko sitinggil ketekan banjir getih. Dipun malih kemawon. Ing ateges dampar kencana menika badhe saya kuncara Hanjayeng Bawana. Mergi kendang keli, keli menika badhe tekan pundi papan. Ateksipun jajanipun anak Prabu Duryudana menika ngantos dumugi pundi papan. Nuwun sewu. Ning kok wujude getih. Getih menika abang. Abang menika ateges warna ingkang paling sae menika namung abrit. Tur paling diwedeni. Lho, kok iso paling diwedeni? Abang menika menawi wonten prapatan sedaya mandeg. Mangkir yen, mangkir yen. Abang kok neng prapatan kok sedaya mandeg. Mesti mandeg te pate. Nek ora mandeg mesti disemprit. Oh. Mesti mandeg. Niku tegese werna sing apik dhewe. Abang menika ora kena diterjang. Ora kena. Sapa nerjang abang? Wah. Mesti ora bakal prayoga kedadeane. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih. Sami Miki mawon. Nggih, nggih. Kados dene menungsa. Langkung-langkung piyai putri. Nggih, nggih. Menika menawi abang ampun dipun terjang. Menika mboten sae kedadosanipun. Nggih, nggih. Abang menika sae, abang menika sae. Ateges getih menika sae. Ning kok wujute banjir. Banjir menika ugi sae, mergi banjir menika lumrahipun banyu, lumrahipun toya. Monggo wong urip ning alam padang menika mbetahaken toya. Sapa ta sing ora butuhke banyu? Banyu menika penguripan. Najan samangkenipun banyu menika malih dados abang, menika tegesipun banyu sing apik dhewe menika ya banyu sing abang menika kala wau.
Mergo menika getih, getih menika ugi panguripan. Wong sing ora duwe getih bakale tekaning pati. Lho, ngaten menika jlentrehaken pasumenane kedah ngaten menika. Nggih, nggih, nggih. Dampare keli. Dampare keli bakal tekan dindi. Keli iki ora bakal manggon. Nek temangsang kuwi manggon. Nek nah, kali iki bakale tekan kono-kono. Ateges dampar negara Ngastina menika badhe dumugi mrika-mrika. Dampar menika pelengganing ratu. Ateges jajaning anak Prabu Duryudana menika badhe dumugi manca negari. Badhe dados negari ingkang kondang kamenang-menang. Badhe dados negari ingkang mencorong kadi werni abrit menika kala wau. Menika nggih. Werdinipun pasumenan dados panjenengan sampun ngantos menggaling keng awrat. Pasumbenan ingkang panjenengan lampahi menika saestu dipunutun werdekaken dening Kakang Perembahan Durna menika tegesipun sae. Gusti Prabu menapa mekaten? Nuwun pamanten. Kula kok mboten lahir batin. Anggenipun midhangetaken sabdanipun Bapa Perembahan Durna merdekaken bilih. Stinggil binaturata ingkang ketekan banjir rah tumunten ngendhangaken dampar menika kala wau tumrap kula. Nuwun pamanten. Perlambangin getih menika perlambangin kemboten sae. Perlambangin rah menika perlambangin kemboten sae. Ning nuwun sewu. Kantun Paduka Yayi Prabu Duryudana badhe pitados dhateng Roko ing Mandura menapa pitados kalian Bapa Perembahan Durna. Menawi pitados kalian Bapa Perembahan Durna kula semanggaken ning nek percaya karo Baladewa kula matur nuwun sanget tanpa pepindhan. Ategesipun anggen sampun Paduka nglampahi impen menika kala wau kula tuti tata samapta ing gati sawiga ing diri. Tumrap kula negaring Ngastina badhe nampi pacoban. Oh Durna, wonten dawuh. Gusti Prabu Baladewa paring dawuh. Menawi negaring Ngastina badhe ketekan pacoban. Lho, menika pancen ya penemune wong iki dhewe-dhewe. Penemune tiyang menika piyambak-piyambak. Kantun Paduka anak Prabu. Pitados kula menapa pitados anak Prabu Baladewa. Nek kula ngestu negara Ngastina kene badhe saya mencorong. Saya murup. Saya gegirisi. Saya kondang kamenang-menang. Ewa dene anak Prabu Baladewa paring dawuh, nek Ngastina badhe nampa pacoban, inggih sumangga gumantung panjenengan. Kula nuwun sewu, Ngastina menika badhe dicoba menapanipun. Ngastina menika negara sing wis kukuh bakuh sentosa lahir lan batine, kok dadak dicoba iki kaya wong arep turu sandangan. Dadak dicoba dadak takon ukurane XXL. Nggih. Nek sedaya gumantung paduka anak Prabu Ngastina, monggo anggenipun badhe mitang atur kula nanging panjenenganipun anak Prabu Baladewa nika ingkang pundi kembali pun agem kula semanggan paduka anak Prabu Ngastina nggir sidhem jroning pasewakan badyaga tanpa sabawa kaprapan dening Sang Nalindra Tama ing Hong sidhemat dening Pasewakan Agung nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Perembahan Durna tuwin nata ing Mandura Prabu Baladewa dadosaken kodhong sutaning galih nata ing Ngastina Prabu Duryudana mila datan mobah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinengga rengga Barandiring mangke nglenggahi kanyut nangka wardu kanyut ujar wagantin wardu jarawangarja. Nginang durung abange durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba. Piyak ngarsa tangping mulsa kaya siblan punamu. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan kok ora nggih gajah medha saka wandilan kejawi namung. Wonten salah satu giling naryaka ning Nalindra. Ingkang wantun minggah datulaya miyak kang samya sumema mangrombaing para kawula kanca piyak piyak ana daya minggir jalu dalan jalu dalan jalu dalan. Thank you.
mendalon toto trapsilaniro ong ngaco makna staniro kale staniro kale pisan yen ngandika magawe apronto yen ngandika magawe apronto dereng sawetawis saking kula nampi sabda pangandika paduka menika wonten satunggiling nayaka ingkang sowan wonten negari Ngastina menapa menika tasih sukitranipun paduka Kanjeng Kakawu Prabu Jagadewa Bathara Yayi nadane ngrono ing mandurane pisan menika ngawuningani dhateng nayaka ingkang sowan wonten negari Ngastina awon sae lepat restu menika timbalana menapa wigatosipun menawi sekenipun sedyanipun menika kala wau sae Paduka Jayi Prabu kedah nglenggahi Bawa Leksana nanging menawi namung badhe damel risak negari Ngastina kula trimasraken dhateng Raka ing Mandura kula ing badhe ngunduraken dhateng Caraka menika Jayi kasinggihan kula trilenggahi ing langkung Mrayogi kula nun sampun boten kirang Mrayogi kisana aja kira ingsun tumambu yogi lagi sepisan iki ingsun wanuh Kisanak Nalindra utawa Kisanak kuwi abdining Nalindra saka ngendi lan sapa ingkang dadi kekasihmu yen to sira kuwi Nalindra utawa satriya mula kake matur marang Nating Ngastina Prabu Duryudana nunamit pasang kaliman tabi tinebine ing lodeni dumawaing tawang tuwang sinuwun menawi dipun keparengaken kula badhe nyumundhut prisa menapa sampun saestu kepara nyata bilih kula menika sowan ngersanipun Sang Nata Prabu Duryudana ora ana luringsun ingkang jejuluk Nalindra Ngastina Prabu Duryudana ingkang kondhang kawenang-wenang jagat nganti keberbegen marang umandhangi Nata Ngastina Prabu Duryudana waduh menawi ngaten mboten sisih panggen kula sowan ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diwaji menawi paduka dangu dhateng kula kula menika senopati saking negari Bantarangin abdinipun Prabu Bandung Naga Sewu ingkang sudi mestani dhateng kula kula menika pun senopati Naga Pratala senopati Naga Pratala kawula nuwun kasinggihan mekaten ana wigati apa dene sira sowan monggo tanpa tinimbalan sinuwun sembahan kula wale-wale menapa sowan kula ngersa paduka sanata ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti dungkap angga kali mugi dadosna ing kawuringan bilih sowan kula dinuta dening Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu ingkang wigati supados anyaosaken nawala kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sanata ing Ngastina Prabu Duryudana nawala kasinggihan mekaten diwaji yen pancen kaya mangkono wara gage kaya ngapa nawala saka ratu Gustimu ingkang aran Bandung Naga Sewu aturna marang panjenengan ingsun kula aturi nampi diwaji murugagi caosna aturna marang panjenengan ingsun niki ngestakaken dawuh cemangkah kanggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludo kumaludo guntur ketop lumembak penyukang kumambang ing
Bung Pusti nampa nawala dening Sang Nata Prabu Duryudana. Katuraken dening Naga Pratala. Nalika semanten wis sinurasa urut sewiji-wiji surasaning tulis jroning nawala. Dupi dumugining pada ngandhap piyambak wonten tapastanipun Sang Nata Prabu Bandung Nagasewu. Isining nawala bilih Sang Nata Prabu Bandung Nagasewu nedya bedah negara Ngastina. Dadya dukaya sipinaka Sang Nata Prabu Duryudana. Nawala dipun sebit-sebit katingal anggenya abrit bergatak pasuryaning Nata Ngastina Prabu Duryudana wau. Jagat Dewa Batara. Tatanan Ratu Gusti mu jenenge Bandung Nagasewu. Teko kemewat kaya ngono gemjimat kaya undilan panindilat persiabang. Isining nawala jebul bakal bedah negara Ngastina. Nedya bondo ratu mboyong putri Kakang Prabu kados pundi? Prabu Bandung Nagasewu badhe ambedah negari Ngastina kula mboten nrimaken. Weh, la iblis lanat ku karepe dhewe. Maros maning jajalanan sukertaning bawana iblis. Naga Pratala, wonten dawuh sinuwun. Ngerti ora apa isining tulis jroning nawala ingkang diaturake Ratu Gustimu marang Nata Ngastina Prabu Duryudana. Menawi wonten suwekipun nawala ateges jonggo kula kinarya lintu. Sekedhik kemawon kula mboten mangertosi menawi isinipun nawala kados pundi. Malah sak mangke kula bingung ngetasipun sinuwun Prabu Ngastina teka duka yayasinipun. Sasampunipun maos nawala ing kula aturaken dhateng sanesipun Sang Nata Prabu Duryudana. Naga Pratala, wonten timbalan. Lek ngripatmu ganti nagawamu. Isining nawala cetha banget Ratu Gustimu Prabu Bandung Nagasewu. Nedya bedah negara Ngastina. Mboyong putri Ngastina bondo ratu. Tegese ngias marang Nata Ngastina Prabu Duryudana. Ngilani dadane wong Ngastina nek pancen wis diajak perang gedhe. Ayo kon sumadya to prajurit saka banterangan. Kula aturi medal Jawi sinuwun. Anus maring jajalan sugeng tari bawane iblis lanat. Jadi, kelan ana kula madal pasilan. Dinten samangke kula badhe mapakaken kridhanipun Bandung Nagasewu. Ingkang utusan Naga Pratala menika kula wau. Mboten narimake ngatasipun wantun ngancam dhateng negari Ngastina. Aduh, lha kok dadi kaya ngoten lampah ingkang lampah wonten negari Ngastina. Kakang Dirna, pripun nggih Pakte? Lah kok lek sampean bedhek impen iki wau pripun? Jare sampean negara Ngastina badhe kuncara. Ingkang nami butuh supaya kuncara menika godhane kudu ana. Mula dinten samangke menika kudu nganggo godha. Menapa kemawon kudu nganggo godha? Sing jeneng kanugrahan menika badhe tumawah, godhane ya mesti bakal ketok. Wong sing iso nglakoni godha, iso nyingkirke godha, menika badhe pikantuk kanugrahan. Bandung Nagasewu menika mujudaken setunggiling godha. Utusan Naga Pratala ngaturaken nawala menika ugi mujudaken godha. Menawi anak Prabu Duryudana saged mejahi Bandung Nagasewu, saged mejahi Naga Pratala. Kuncaraning negari Ngastina menika badhe ketingal. Kula ingin badhe mejahi Bandung Nagasewu. Oh,
Baturo ya jagat pangestu ngoro paman wonten dawuh nggir mboten kandika nyono-nyono jebul negaring Astina badhe kedatengan mangsa wujudipun Prabu Bandung Nagasewu lah kok ora kati ora ana tandha apa-apa kok dadi Ngestina kok ketekan Prabu Bandung Nagasewu ora piyambake mboten mangertos lah kok dumadakan Prabu Bandung Bandawasa Nagasewu nen Nagasewu Nagasewu teka wonten negaring Ngestina kula ya durung tau ngerti sapa to Prabu Bandung Nagasewu niku kratone pundi Bantarangin Bantarangin neng wigatine apa ajeng bedah negaring Ngestina kula piyambak mboten ngertos saenipun dipun nyatakaken Kakang Duna oh nggih dipati Pawanaryo wonten dawuh samapta ingkati sawijining diri ketapne para wadyabala dipilih sing gamben-gamben sing paling digdaya aja nganti Ngestina kalah karo ratu sing jeneng Prabu Bandung Nagasewu sing saknyatane itu marang kula panggerbaning manah kula menika namung ratu cilik sing bakal ngelar jajan imbane kaya dene cibul gayuh wulan ngeputa ngitung lintang tangeh kerakone cepak wurunge ya to bakal bedah negara Ngestina mung kepengin enggal mrumput mapan ana ing Jomani inggih nggir ing mbapana dya samapta ing gati sawijining diri Baduna wonten dawuh sampun nekaken dhateng ingkang putra pun Ngestina pun Duryudana kula suwun bapa Duna sagah betengi negari Ngestina. Oh inggih inggih putra Ngestina kedawu. Yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Surtayu, wonten timbalan. Yen perlu totohno nyawamu graya sagah tuaing pun kakang. Ing Ngestina kedawu nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Babar pisan budhal kang padha simbah ingsun kundur kedaton. Aulodo-dodori. Nyuwun pamit madal pasilan diwaji. Purno gatining paranggilan sarodra sukundul ngedhatun jlok saking dampar kuna kinampit gambaran gading kadhiraken sanggaring para bancedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon kawis tinggal saking mandra tindak nyosi narata lamun katinon saking mandrawa kaya gumebyar candrane Oh,
Diopolo pong kosor tambur miyang suling pepanden talutak miwa pandoro kakondo ma warno warno bindo colo tiyan asri kawuryan Ong Ong Wah Kabeh pro prajurit wis padha samapta ing gati sawiga ing diri Naga Bantala wonten dawuh sinuwun Misi dateng pisuanipun ing abdi pun Naga Bantala. Persasat kaya wonten ing Sleming Palwa gabus kumambang ing Sila Kresna. Nggonku ngenteni marang sowane Naga Pratala. Tinemune nganti tekan dina iki durung sowan ana ing ngarsane ingsun. Monggo tak utus kaya ngaturake nawala kunjuk ngersaning Sang Nata Prabu Duryudana. Wis dadi tekating Bandung Naga Sewu. Yen pancen alit durung Ngastina ora menehake negara Ngastina. Wah, nadyan kudu dadi perang gegempuran bakal ndak lakoni. Pancen bener ngono, Ngger. Miturut aku, wong Ngastina kudu dielingake. Ratu Ngastina kudu diumutake mergo duweni watak angkara Budi Candala. Mongko kabar sing tak tampa, Nalindra Ngastina Prabu Duryudana ngibarate kaya dene wis wegah nampa pewarah nampik pitutur becik. Wis ora kena dikandhani. Wajibe Ngastina pancen kudu dibedah. Penemban Guntur Geni. Sinuwun Bandung Naga Sewu kepiye? Niate ngatiku yen pancen Ngastina iso tak bedah. Ratu Ngastina Prabu Duryudana lan sak andane pisan bakal tak kunjara. Kanggo nyaur watake nggone duweni watak angkara Budi Candala. Ya, aku matuk sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu. Ya mung tekan sprene kok durung ana sewane Naga Pratala ingkang dak utus marang negara Ngastina. Saenipun dipun tosi nggih mawon sinuwun, mbok menawi mangke mboten dangu malih. Kadang kula yayi Naga Pratala tumuli sowan wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu diwaji. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukune ngarga iram kang tumingal ong ong iram kang tumingal dendeng saengga praja ong dereng ngantos paripurna mbal wacana Kasaru wingkang bletek-bletek nenggih sang Naga Pratala Senopati Bantarangin. Mangguna pantas maning driya sinuwun kula ingkang sowan sampun kejut penggali diwaji. Thank you.
kagat risang kapirang urinangkul urinangkul kinempet kempet dosang reknaning bawono ong ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering ong nogo pratolo ngunten timbalan sinuwun kabar kawusanane piye nggone ndautus bawan ngersaning nata Ngastina Prabu Duryudana nyaosake nawala saka ratu gustimu panjenengan ingsun nitik lekering pedana sasampunipun maos tuwi nyurasa nawala ingkang sampun ngaturaken dhateng ngabdi kunjung sinuwun Gusti Prabu Duryudana sajaipun alindra Ngastina duka yayasinipi kedidik nalika semanten kula dipun tantang dening Narendra Mandura Prabu Baladewa ingkang suraosipun menawi sinun Prabu Bandung Naga Sewu saged angasoraken kridhanipun nata Mandura negaring sira badhe kaparingaken dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun nanging miturut pamitangipun ing abdipun Naga Pratala diweji paduka Gusti kula ingkang sinuwun sampun ngantos jumangkah madyaning pabaratan cekap kula lan Kakang Naga Bantul ingkang sagah bedah negari Ngastina. Wah, yen to gunemamu mung kandhek ana ing pangucap. Ora kababar dadi pakarti aja takon dosa. Tak tugel gulumu niki. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Naga Pratala lan Naga Bantul. Joblos gelar papan pancen wis mbok niati ento bakal bedah negara Ngastina. Ora bakal tak silaki. Kowe sapa Raden? Takon karo aku kadange nata Ngastina kadang tarunane Raden Surtayu. Aku peranganing Prasata Kurawa, kowe Naga Pratala, senopati negara ing bantarangin abdi ning Sang Prabu Bandung Naga Sewu. Ayo, mbok wenehke apa ora negara Ngastina?
Ora mbok weneki aja takon dosa. Kelakon tak bondo tangane Ratu Ngastina. Tak bedah negarane. Kurawa satus cacat lebake pakunjaran. Wah, kemewat suaramu kaya wong regem jimat keparat. Kaya wanindra bersiap bang. Kowe iso ngalahke Surtayu Keduga ngukup negara Ngastina. Maju jangkal untapke nyawamu Raden Surtayu. Ha ha!
aku Naga Bantala. Kadang itu Naga Pratala. Wah, prajurite Bandung Naga Sewu dasar para nyata pecah jajamu. Wah, tinjung akhirat nyawamu kowe. Oh, ayo le. Ora apa-apa. Oi. Ayo sapa Naga Bantala. Wis sapa Suwatama putrane Begawan Durna. Wah, bapakmu sing bojone jaran. Hus. Waton iso ngucap pecah dadamu. Ayo tibakno, eh. Ah. Ora apa-apa. Eh. Ora apa-apa. Saka kaplawilan kowe. Panusmaning jajalanan. Wanyal bedah negala ngetina Jawa kowe. Naga Bantala. Wis apa kowe? Pilanganing kula. Laden Durmagati. Kabar sing tak tampa Durmagati iki nek perang kalan. Arep mungsuh aku. Ayo, ungalno diadamu. Kowe iso ngalahke aku, bumi langit tangkep. Aja combong. Aja umuk. Aja takabul. Apa takabul? Takabul iki apa? Takabul. Re kok keri. Ora campuri el. Kowe mungsu dilmo gati kelakon entuk mungsu. Bisa nyerake Naga Bantala bumi langit tangkep. Oh, cah combong bakal kalah dening aku. Ayo tibakno. Mati kowe. Ayo gagae. Paten ana aku, modal jeneng aku. Modal. Ayo modal ora kowe. Wis jan tak antem kok aku mencelat yo. Kedua. Kedua yo. Modal. Ah. Wo. Iki lunyu apa yo? Kok dadi aku gegeblak terus. Kowe ora lunyu ning kowe sing goblok. Kowe sing ringkeh. Ayo. Nggowo gaman. Enten iki nek kowe Naga Bantala combong banget kowe. Cengit ta wong combong. Pamel. Pelacok bendho ndasmu. Ya tibakno, kuwi nganti iso gawe tatu sirahku, aku meguru karo kowe 20 taun. Yo. Kowe duan ana menungso kok combonge kaya ngene. Gusti, kula nyuwun pengayoman dipun ewang-ewang ngono Gusti. Kula jeng ngaculaken tiyang combong takabul meniki. Naga Bantala mutiar mutiar mutiar. Ayo kowe jan mletik metu genine to. Cilah apa kowe? Ayo golek gaman meneh. Oke. Aku lah bakal mundul. Glaji ndasmu tibano. Iki tau tate nggo kethok wit kambil. Tanpa selet. Tanpa macet. No, gawe tatu meguru harus selawi tahun. Oh, modal kowe Naga Bantala. Tiba no. Iya, iya. Beda. Apa kowe? Cetok. Iki tau tate nggo golek gang cilik entuk 5. Ya tiba no. Modal, modal edan ora apa. Telakil iki Naga Bantala. Kowe iso nampani
pucaka ku Kiai Dai Matu. Kiai Dai Matu ya apa? Melek candal. Iki tamake gunung jugluk tebleke bokong iso abang. Kenan aku lah ngapusi aku. Iki tau tak coba bola-bali. Sing tak teblek mesti micuh-micuh. Ayo tibakno. Kampleng cuwalo. Iya. Macem-macem. Wis kentekan wong. Kentekan pucaka gak ono pucaka. Ayo naga Bantala. Aku pejulit kadang noto. Apa bentuke kaya ngene, omong aku celat. Ning aku sedulur cinun Prabu Duryudana. Ning nganti kowe ora gelem mundul saka pabalatan, aku kalah karo kowe. Bumi langit tangkep ilang bebalak. Woi! Pecah kula. Lah kok mati Naga Pratala dipun iwangi dulure lanang jenenge Naga Bantala. Lho semanggaken. Mati kula, Mang. Prajurite Bandung Naga Sewu pancen digdaya kabeh. Man mundur mawon. Mangane Kurawa mosak masih ora karo-karoan mundur mawon malah prayoga. Ayo arene ndi ayo. Mesake sing jupuk. Cengengesan ora. Manjen kula gawe nyambut gawe ya, Mas. Ha iya. Lumangsa kula kin mau kowe ngudat, tudut-tudut. Monggo baludut ngombeni wedang kula. Oh. Wedang wolo-wolo kok entek kabeh. Ha iya. Nanti kula uncal keteng buli kelil wong njukuk kula mungsuhmu sapa Naga Bantala man Naga Bantala Naga Bantala kula antem gak apa-apa man masa wong diantem wong gak apa-apa aneh kan man aneh kula njukuk pucaka pusakamu bendho kula tutuk kecilai Naga Bantala gak apa-apa kula njukuk gelaji Kiai Senso Kiai apa Kiai Senso kulo glajek kecilae gak popo. Kulo njukuk cetok. Weh. Kiai Laden Tungkang. Heeh. Niku ya gak popo. Telakil kulo njukuk pusaka kulo tinggalane putu kulo, Mbak. Lho. Kiai Dai Matu. Kiai Dai Matu iki wujude apa? Candal. Kok tok dadekke pusaka. Tau nggih kulo gebuk kodhok telu mati baleng, Man. Kan omah kula sajeni kula wah pokoke kula kutuk. Modar ora. Cek man. Nebon kewan cangkemku man. Kuwi jenenge kowe kualat. Senengene gawe ngrekasane wong saiki kowe diwales. Golekke. Wong klebon kewan kok kon goleke iki nek dicuthik telakmu piye? Tak jotos. Telahe dicuthik.
lumancane ulah padake. Apa nyedek liyane? Ha iya. Pun man lo cuma enggak akan man. Ulah menang musuh prajurit saka pundi? Bantarangin, Bantalangin. Ulah menang. Wis ngelekoso. Naga Plathala ampun, naga Bantala ampun. Niku nek julung sik maju Prabu Bandung Bandawasa. Bandung naga sewu, Bandung naga sewu. Jonggrang. Ngapa? Jonggrang. Jonggrang kok jonggrang. Wis kana mundur, nggih. Sapa sing arep maju? Do do do. Ora kok jenengmu ganti Dodo iki arepe piye? Saploke kula tukang sosoting. Kula niki jenenge Dodo, Man. Oh. Apa-apa padhole kami sosolen. Tukang syuting kula niku bagus ning nek omong kaya kula. Nek pertama alus ning saya suwe saya telat. Aku nang kene ademe ora jamaah, aku nang kene jan ora nggawa jaket ning aku ya iso madangenan ning. Iki senengane mbukak wadine wong. Ora ya marai ilang pasarane to. Mbile kula nek mesem manis ta, Man? Manis. Neneng gini ku, nenek omong kami sosolan. Jinjilih, cacase. Ya wis ben malah kowe malah terkenal lho. Lha nggih. Momong suwe lawan. Ngestina arep dibedah karo Prabu Bandung Naga Sewu. Wo lah keparat. Jejejejeleh nyawang gegegelaring jagat ES Ming Rembulan. Prabu Bantu Naga Sewu utusan senopatine jenenge Naga Pratala. Edian. Nono Naga Pratala? Heeh. Pon perang. Wis. Sing maju Surtayu. Kalah apa menang? Kalah. Kartawarma maju kalah. Asatama maju kalah. Durmagati maju kalah. Durmagati kokean cangkem. Heeh. Nini kok neng kok kayak nomong neng rara tahu gue tuntut mantang tahu rara rangsel rampung. Oya remaju. Nono go Pratala nono go Bebantala. Urasan dungkluk toh cint. Urasa isin. Kau nunggu disyukuri wong ya di. Hari ini kami sosolan ngejur dunglu ojo patah semangat kan. Isen kula Man. Berasa isen. Menunggu iso ditambani. Cacarane. Pendak iso cengelmu kui tutuan gelugu. Kurali omong rak lancar. Bapak jigori. Di rumah kita nanti kok susah sampai naik dewi. No go Pratala, no go Bantala. Ora ngerti kridane Raden Arya Citraksi dalam kurung dodo. Kelakon mati dening aku. Iki sapa biayaan? Cenanangan kaya ora ngerti tata krama. Lek. Cecet celek nang mripat. Jejejeje jerengen kupingmu. Iki kadangnata. Kadangnata negara Ngastina cecet celek nang mripat jerengen kupingmu.
Raden Citraksi. Wah, wow, iki to sing jeneng Raden Citraksi. Dasar kamu. Dasar keporo nyoto. Dasar keporo nyoto. Harap ngopo mrene? Nglang-nglang. Nglang-nglabrak kowe. Kok gegelem bali apa ora? Hm? Ora gelem bali. Klakson. Klakon. Klakon. Waduh, lah omongan ruang megap-megap meniki malah ngambet dhewe aku. Tinjo ngakiratnya kamu. Kowe pilih Bali apa tak syuting? Mimi-mimi ya. Iya. Aku ora gelem Bali. Wah, lah nek ngono pancen berguguk ngutho waton. Bondan dadadadan tur aku. Ngewel kowe. Ngeyel kowe. Apa kelakon aku nang bakal ngundurke kowe? Lho nek iso. Gigi persneleng. Padake kendaraan wae. Kon gigi persneleng mundur. Mau mundur ora? Ora. Ora mundur kelakon tinjo ngakirat nyawamu. Ayo, jalan. Wah, klak. Alon-alon. Rasa kesusu ming arep sumbare kok megap-megap. Aku ora bakal mundur. Wah, kelakon. Mati dening aku. Kowe mati dening aku. Ayo cobanen. Iki mergane patimu. Yo kaya ngopo? Piye? Iki ora kompak iki. Kukudune ta tanganku tiba ning sirahmu ki keprake majek, terus de drame makdher. Neneng iki kok ora padha. Coba tak jajali. Rasa ku gamelan. Yo. Iki mergane watimu. Telat. Telat kok ora diperesake. Lah ya kuwi. Iki ketoke dalange wis kesel iki. Ora gelem ajake keprak karo wawa-wawa yang. Ayo mbok menawa. Mati kowe. Wodan jarake adoh. Piye? Coba kowe. Nenek kowe pas berarti dalange pancen sesentimen karo aku. Sesekali lagi ya. Yo. Saya suwe. Dan saya suwe. Kok ora gatut? Coba aku. Jajal kowe. Yo, lamit. Mencelat kok temangsang neng sirah. So sorry man.
Iya le perang. Ora sukses. Kok ora sukses? Kula gelo. Kok gelo? Kula wis mangkel. Tantangan. Karo naga Nagasari. Nagasari. Dudu. Oh. Sapa kae? Naga Bantala. Naga Bantala. Terus barang wis kedadean kuku kula ngantem niniku anggere tangan kula tiba teng sisi sirahe naga Bantala niku kudune keprake mak jek apa sing madhes dram drame madhes ning mboten mah apa iya yakin oh iya toh kudune lak ya bareng main kompak mboten niku ora bareng cetha nek kula niku wayang disengiti ha iya wayang ora surak dadi setujoni weh kula nek ngantem lho dis ngantem niku keprake ra gelem muni man drame ra gelem muni mosok iya coba ra percaya man ya niki mengke tangan kula tiba teng sirah sampean niku lho cewek lagi macet des ngoten apa iya domongi kok coba nggih ya ngeten iki wau jarake suwe banget man agine bareng wah ha wis ora kom ora sesuai karo napa sing kula karepke jejebul ora dong iki nya enggak jalan. Ah, pahit. Duwe rombongan ora cerdas iki pahit. Ha iya wis ben pripun, Mas? Ya wis rada masuk sithik ora apa-apa. Sesuk dipratekne ora wis ganti meneh sesuk. Edan sampean. Dur, nun. Maju ora, Le. Majeng nggih kenging mboten nggih kenging. Nek cara kula lan bane kula maju ngentekke wektu mbok luwung sing kawogan mawon, Pak. Bawa Durna menapa kok Prabu Mandura sing wis saguh nrenggalangi kridaning Naga Pratala kali Naga Bantala. Kakang Durna, pripun mate? Kurawa bubar. Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Maringipun. Sampeyan nek mboten maju mboten ajeng rampung-rampung perkarane niki. Naga Bantala. Naga Pratala ora minggat karep aku aja nglakon dolan cundha maneh. Jeblok kowe. Pandhita kang ginane wangsit Pindha Kumbang ngajaping tawang susu angin ngending gone oh lho iki sapa iki wong wilahing takon karo aku Pandhita Bantarangin Begawan Guntur Geni wah Begawan Guntur Geni iya dasar kepara nyata. Kowe pendhita aku pendhita. Apan pancen tak sengaja aku ingkang merepeki karo kowe Begawan Durna. Merga ora wangun ing atase sampeyan kuwi Brahmana, pendhita, resi. Lah kok isih nyangking pusaka, tegese durung bisa nyingkirake marang mubal babaling kanepson. Sira durung bisa meper marang mubal babaling nepsu kamanungsan. Mongko ingkang aran resi kuwi tembunge resik. Pendhita kuwi ngepena barang sing nyata. Elinga lamun watak Brahmana kuwi tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan kuwi peranganing watak ing Brahmana. Nanging kowe ora isa sabar. Kowe ora isa gawe senenging liyan malah semune gunggung marang kanepsonmu dhewe.
kowe arep mateni karo Naga Bantara lan Naga Pratala sarana nggunakake senjata cundha manik. Tegese kowe pendhita ingkang ora ngerti marang pewaler ingkang wis dingendhikake dening para Jawata. Ngrumangsanana yen to cundha manik kuwi dudu darbekmu Begawan Durna, kuwi dudu nggonamu. Nanging kuwi kagunaning Bathari Wilutama. Bathari Wilutama kuwi sapa? Kuwi garwamu. Nanging kowe ora tau campur karo garwamu, merga nalika semana nggonmu campur ya mung sak pejagong sepisanan nalika Bathari Wilutama entuk sating dewa wujud jaran. Merga nggone laku bedang karo Begawan Nursi Wrahaspati ya Jawata Pukulun Wrahaspati. Yen to kowe nggunake pusaka cundha manik mbok nggo sak nggon-nggon kuwi bakal aber pusakamu. Kowe ora kelingan yen to cundha manik kuwi pusaka kadewatan. Ditamakke marang wong ya kudu ingkang sak bobot, sak traju karo kekuataning cundha manik. Aja nggok mbok mateni Naga Bantara lan Naga Pratala. Kae bayi wingi sore, kae bocah wingi sore. Yen arep namake cundha manik dudu menyang sapa-sapa nanging menyang Begawan Guntur Geni. Pusakamu iso tumama ning awake Begawan Guntur Geni, aku suwita karo kowe selawase urip kowe tak anggap guru ingkang banget wajib tak tulak, ingkang banget wajib tak aosi lan tak sembah-sembah Begawan Durna. Kok sithik ucapmu nanging nandes ana ing ati kowe Guntur Geni. Manungsmane jajalanan sekretane mbawana iblis. Oh, manungsa ora tatanan kowe. Pendhita nanging sih seneng leleh-lehke karo pendhita liya. Monggo nanging pendhita siji-sijine kuwi kudu rukun, kudu manunggal. Sing marai ora rukun pendhita saka Ngastina. Ing mestine kowe kudu bisa nyandhet peperangan iki, yen lumrah peperangan iki mbok dadekake sarana bejamin. Tegese rembukan ingkang apik-apik lan ingkang becik-becik. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono. Lah kok malah dadi kowe ngumbar marang kasudiran kowe ngetokake cundha manik arep mbok go mateni Naga Bantara lan Naga Pratala. Ora sandadak kowe rumangsa tak kilani dadamu. Ayo ndi cundha manik tak tadane dadane Guntur Geni. Mati dening aku malah. Mula-mula Begawan Durna elinga sing jeneng pusaka ampuh iki nek nggo tumindak ala ana tetembungan ala ora bakal tumama ning becik. Aku ora niat apa-apa tumrap negara Ngastina mung kepengin ngelingake marang Prabu Duryudana. Lah kok dadi dianggep luput? Malah tumuli kuwi ngamuk unggung Sulatantaha Nirbaya Nirwikara arep gawe pepantine anakku loro Naga Bantara lan Naga Pratala. Saiki percaya apa ora? Ampuh kaya ngapa pusaka nek ora diparingi kekuatan karo sing gawe jagat. Pusaka kuwi ya mung wujud pusaka lumrah, ora duwe kekuatan apa-apa kaya cundha manik ingkang tok pundi-pundi mbok aosi, mbok dengdeng ibarate kaya kendang. Nanging bareng mbok gunakake tumindak sing ora prayoga, endi apa iso gawe babak kulitku? Ilang ati-ati lho Kakang. Iki pendhita tuane kok sajak ya ampuh e ra jamak-jamak. Ampun kuwatir. Aku sing duwe pusaka pirang-pirang. Aku sing daya kuat, duwe daya kemandhen pirang-pirang. Begawan Guntur Geni. Nadyan kemandhenan pusakamu mbok tamakke kelawan aku ora bakal bisa nglakon tumama ning awakku. Saiki ngene, aku rumangsa isin. Rumangsa isin piye? Dene aku wis namakke pusaka, teko kowe ora bales kelawan aku. Aku ora duwe niat bales. Aku mbok tamani pusaka kuwi petung aku ming werna loro. Werna loro piye? Nek aku mati tegese patiku wis kinodrat dening panguwasaning Gusti. Ning nek aku isih urip ora kok perkara aku ampuh, ning mergo uripku isih diparingi umur dawa karo sing gawe jagat.
petung aku ming werna loro ngono. Ning kowe kudu males karo aku. Aku ora arep males. Aku meksa karo kowe. Kowe kudu males karo Bagawan Durna. Gandhe aku wis nibani pusaka karo kowe. Kowe kudu nibani apa marang aku? Supaya kabeh mau adil, supaya kabeh mau satraju. Ngono to karepmu ya. Aku ora bakal nibani pusaka. Nanging batangan sangkrimanku sing tak asta kuwi apa? Iki apa arane? Arane asta cempala. Asta kuwi apa? Asta kuwi tangan cempala driji. Tibane nang ndi? Sak karepmu ngono nibake. Nyotam panono. Wanya! Ger sampean. Munia pendhita pengpengan mungsu Begawan Guntur Geni sampean ora iso suwala, ora iso selak. Cundha manik kula weruh dhewe ora temomo ning awake Guntur Geni. Ye yo pendhita kok ampuh kaya ngono. Bareng sak sampean ming diatungi tangan kok jengkelang kuwandane. Iki apa? Asta Cempala. Asta tangan cempala driji dibani nendi sakarepmu ade yang Dek Pate pripun kok ngoten to kula niku gumun karo pendhita niku le pinter ora sombong ora umuk tur yo cekatan niki napa asta cempala asta tangan cempala driji dibani nendi sakarep-sakarepmu ya aduh kok tacus-tacus sampe niku kula gumun karo pendhita niku le sampeyan iku medhi atungi tangan kok ora iso mangsulan. Niki napa? Asta Cempala. Asta tangan Cempala driji dibani nendi? Saremu. Hei. Kok terus-terusan ta? Pancen kula ya gumun karo pendhita nika. Barang tangane diatungke, niki napa Dik Pate? Cokor kire. Hus. Niki napa? Cokor kire. Mbok Asta Cempala ta. Sampeyan ming ajeng bales kula ya. Gugu ngarepe dhewe anak Prabu Baladewa kula semanggaken, Den. Maning jajalan sekretaning bawane iblis anak. Wah, ta. Lah kok jebul kaya ana kekuatane naga bantul naga pratala. Kampimbuan ana menungsa tuwa, pendhita ingkang ngumbar kasekten, ngumbar kasudiran. Apa dianggep Baladewa dikaro kowe? Eh, pendhita, naga pratala, Prabu Bantung Naga Sewu, kuat nadai kaya lugur aku mekuru karo kowe. Bye.
gagah pideksa anjlok nganti kaya lindu gawe kaget. Prabu Bandung Naga Sewu. Lho. Prabu Bandung Naga Sewu dasar Pranyata. Ayo ndi Prabu Duryudana. Ora gelem teko ning arep aku aja nglakon dosa. Aku ing bakal ngadili marang Nalindra Ngastina. Wah. Keparat. Kemewat kaya regem jimat kaya wani dalem siap, Bang. Ing atase diapure mung kaya kowe kok arep ngukum negara Ngastina. Ayo, paten ana Baladewa. Kukupan negara Ngastina. Wah, ayo. Yayi monggo. Monggo Yayi kula aturi mindhak. Kula aturi kesah ing negari Ngastina. Kula aturi masrahaken praja Ngastina dhateng Prabu Bantu Naga Sewu. Nyatanipun dedayanipun liwat ukur. Kula kemawon kalah kan Prabu Nabantu Naga Sewu. Oh, Prabu. Kula menika Nalindra. Kula menika pengayomanipun para kawula. Menawi ngantos kula kesah saking negari Ngastina. Kaya ngapa wong sing nyacat karo Duryudana? Kaya ngapa ucaping mung ora seneng karo Duryudana? Disengku kula ratu sing ora tanggung jawab. Nadyan kaya ngapa wujute? Duryudana mangke kula ajeng depani negara Ngastina. Ayo, endi Prabu Bandung Naga Sewu? Panjenengan boten ngimuti dhateng lampahing kenging ngaman dening Raka Mandura. Kula kemawon kalah kalian Prabu Bantu Naga Sewu. Menapa malih jenengan dika Yayi Prabu Duryudana ingkang slamenipun gesang boten nate adu atos sing balung mleting kulit. Yayi, sampun ngantos menawi panjenengan kapikut dening Prabu Bantu Naga Sewu. Kula ingkang badhe nyuwun sedaya pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa, Yayi. Iki sing jeneng Prabu Bandung Naga Sewu. Ora ana liya ya aku Nata Prabu Bandung Naga Sewu. Kowe ngeng bakal ngukup negara Ngastina. Mung merga saka pokalmu ingkang duweni watak Angkara Budi Candala. Ingkang wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Betunganku yen to Ratu Ngastina sakurawane sirna margulayu. Jagat iki bakal tentrem. Jagat iki ora ana wong kang duwe watak cecengilan. Wong kang duwe watak angkara kemewat tujamu. Ayo kukupen Ngastina sirnakno Duryudana. Wah lakon kene panjang kap. Naga Bandala wonten dawuh. Jebul bener ngendikaning para pinter. Negara Ngastina pancen negara sing gedhe. Nanging jebul ratune lan wadya balane. Ibarate kaya dene tetembungan kakian gluduk kurang udan. Gegedhe nempyak kurang cagak. Mung ucape wae sing kaya dene. Kaya ngemper-ngemperi jagat. Nanging dinemuni kekuatane ora sepiro. Naga Bandala wonten dawuh.
Ratu Mandura golek jago diajangi jembar aja wedi. Duryudana lebokke pakun jaran aja diuculi yen ora ana perintah saka Prabu Bandung Nagasewu. Oh inggih ngestu anggen dawuh. Aja mbok kunjara, ayo patenana mengko bakal ditimbangsane kok tak pateni Duryudana. Winastan pertapan Sanggar Waringin. Sinten lenggah madaning pertapan Sanggar Waringin. Menika ta warnane wonten satunggiling Brahmana anyar katon. Hingga para begawan tunggul wulung. Sawetawis
mesanggrah wonten ing pertapan Sanggar Waringin lenggahing Gunung Himawat kanthi alasri lampun kadulu. Sakadhaing para santri mau jejanggan indung-indung ulu guntung yang begambir belabar yaya samudra datan po tepi parandri sang wiku dibyo genyo sawetawis lenggah madaning pertapan Sanggar Waringin parandri datan keparang amat darah pangandikan nalika semanten nampi piswanipun nenggih Raden Anoman Yorsi Mayangkara dadosaken kejut dening galih sang topo begawan Tunggul Wulung parandiring mangke kaselak notoling raos sandang usuhanipun Resi Anoman sigra murwani pangandikan sang begawan Tunggul Wulung teka kok mangono wijiling pangandika sang topo ingin dering kababaring lisan I am not
bale lumut ambrek kanggeng awit to denceng dencengan Oh, Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng capet-capet kulo meniko kemutan dateng lampan ingkang sampun kepengker bilih wonten satunggiling Senopati Agung ing jaman Sang Prabu Rama Wijaya inggih Sang Marteng jagat ingkang wujudipun wanara Kusika Seta ingkang tegesipun wanara ingkang kulesipun pethak ingkang kalukeng rat anjayeng bawana malah katelah sami mestani ingkang winastan Gembong Mangliawan. Kula nuwun sewu, sampun kinten kula menika keminter dene kula wantun nambatang jengandika ingkang sowan wonten ing pertapan Sanggar Waringin menapa lakar kaleresan panjenengan menika ingkang kekasih Raden Anoman. Lun sewu penemban, jiwa kasatrian sampun kula tilar tebi sami mestani kula menika kanthi sesebatan Raden menika sampun mangabad-abad ingkang sampun kepengker. Samangke kula sampun ambrah mono wonten ing Kendali Sodo inggih wonten ing Kundalini peparap Begawan Anoman. Nanging panjenengan Senopati ning Prabu Rama Wijaya duk nalika semanten mboten wonten kalih gumlaring jagat namung setunggal wanara ingkang Kusika Seta ingkang abdipun Anoman menika menemban. Ilah oh Mas tu nama sidam sekaring bawana langgeng menawi mekaten persasat kula menika brahmana ingkang kadidene kejuglukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madi dene kula karawan satunggiling Senopati Agung brahmana ingkang kuncara anjayeng bawana lenggah wonten ing pertapan Kendali Sodo inggih menika pun Raden Anoman inggih Resi Mayangkara kasinggihan mekaten penemban. Namung salebetipun bombong raos sing manah tentu kemawon tuwuh tandha pitaken salebeting manah kula sarta gumun dene jengandika ingkang sampun aglar brahmana mongko sampun mataun-taun jengandika menika angrasuk kabrahmanan teka rawuh wonten ing pertapan kula lampah sesedokan menika mengku suraos ingkang kados pundi Raden. Nun sewu penemban, sewu Lepati Agung Pangaksami dene sowan kula wonten ing pertapan Sanggar Waringin dinten sak mangke astine ing manah kula namung badhe kepingin lan kepareng mboten kepareng kula badhe ngaut pepodo paduka penemban. Tegesipun kados pundi kula badhe suwita dhateng ngarsa paduka penemban tunggul wulung mangke rumiyin Raden. Nyuwun pangapunten penemban, panjenengan menika brahmana mongko sampun dangu anggenipun nagelar brahmana nanging sabab menapa teka panjenengan menika tumunten suwita dhateng kula. Mongko kula menika namung pandhita saking gunung. Panjenengan badhe pados kawruh menapa ing mriki mboten wonten. Kula nuwun pamunten. Inggilan cendhek ing ilmu menika mboten katondo wonten pun dilenggahing Sang Pinandita kala wau. Nadyan paduka mapan wonten ing Parden nanging kula pitados krono menika pituduhing Jawata kula kedah suwita dhateng paduka penemban Tunggul Wulung. Mila keparang mboten keparang kula badhe suwita dhateng ngarsa paduka penemban. Nuwun sewu. Mboten ateges kula menika anduwa dhateng keparang paduka nanging menapa dipun keparengaken kula menika nodi dhateng batosipun Raden Anoman. Paduka badhe nyuwun mriksa menapa badhe andangu menapa sangunipun tiyang suwita menika menapa. Mboten perkawis bondo donya mboten. Mboten perkawis kula menika sangu Mas Pijis Raja Prana babar pisan mboten. Namung kula menika sangu kapitadosan. Dasaripun menapa teka sangu kapitadosan? Amargi menapa kemawon menika menawi mboten rawuh wonten raos kapitadosan tartemtu mboten badhe wonten ginanipun.
nanging menawi raos kapitadosan menika kula tandur lebet wonten sak lebeting manah kula kapitadosan paduka lan penemban tunggul wulung tanwandi menapa ing panpun paduka dawuhaken badhe murakapi dhateng gesang kula penemban menika leres upamya Resi Anoman menika kula dawuh supados mlampah ingkang tebih kula sagah mlampahi. Kula dawuh supados njegur telenging samudra kula sagahi penemban. Menawi mekaten sampun madhep mantep anggen paduka suwita dhateng kula nggih penemban. Miturut dawing Jawata Anoman kedah suwita dhateng penemban tunggul wulung awit kula nuwun sewu. Sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi menawi kula saged semita dhateng penemban tunggul wulung sak mangke mboten kita namung sekedhik mboten kita namung sak pro pintenipun kula badhe kecipratan kamulyanipun pandhita ing sanggar waringin peparap begawan tunggul wulung penemban pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang Pindha kumbang angat saping tawang susuh ingin ngendi nggone Ong Miang kali ing kangkung beksi mi beruluke ngungkuli langit Ong Ketingalipun Raden Anoman menika sampun tanggap dhateng menapa ing dados kewajibanipun ing abdipun tunggul wulung mboten ateges kula sampun tanggap namung menawi kula wantun narbuka dosa menapa ing badhe kula sandhang imanipun paningal batos kula mboten saged ngapusi dhateng lahir lan batin kula penemban paningalipun Raden Anoman tumrap ingkang abdipun begawan tunggul wulung paduka menika mboten pandhita limrah nanging paduka menika sampun tinuding dening panguwasaning para dewa Satu giling brahmana ingkang badhe matedhaken kanugrahan. Mila samangke kraya-raya kula sowan dhateng sanggar waringin ingkang wegati. Mboten kita namung sekedhik mugi kacipratan dayaning kanugrahan ingkang sampun paduka asta penemban. Ong mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Ih. Raden Anoman menawi tetulo mekaten. Sak mangke kula mboten badhe atur dura. Dalaran menawi kula wantun dura dhateng jengandika Raden Anoman. Tan wurunga namung badhe tetel kabrahmanan kula. Menapa ing sampun paduka aturaken kula namung nayogyani ing mekaten kula suwun kanthi sanget. Jengandika Raden Anoman kepareng ngrondani pertapan ing sanggar waringin. Kula pitados Raden Anoman ingkang saged nupriksa sarta naliti dhateng sinten kemawon ingkang sowan wonten ing sanggar waringin ingkang pantes sak pejagong kalian kula lan sinten ingkang boten pantes sak pejagong kalian pun begawan tunggul wulung boten ateges kula utusan dhateng jengandika brahmana ing kendali sodo namung gandeng jengandika sampun ngaturaken bilih badhe suwita dhateng tunggul wulung ateges kula menika sampun minangka dados tiyang sepuh tegesipun sampun murwat menawi kula utusan dhateng jengandika Raden Anoman menawi sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat gandheng menika wancinipun sampun bedhug kula badhe manembah ing wanci bedhug Raden Anoman kula suwun rondani pertapan ing sanggar waringin sampun ngantos wonten dom sumur ping banyu telik mangindrajala ingkang marajal saka selo-selane garu Prasto dawaduka kula nyuwun pamit madhal pasiran penemban ing atos satos Raden Anoman iki penemban matur sembah nuwun tanpa kepinggan Yeah.
Anoman Pracondo Seto Cecak Rawon. Cecak Rawon, Cecak Rames. Ing Hong Iladal. Wis seta dawuh pengendikaning Sang Begawan Tunggul Wulung wis nampa marang suwitaning Senggono. Monggo aku tumuli didhawuhi supaya ngrondani marang pertapan ing Sanggar Waringin ya. Ana pacoban ingkang kudu tak tampa. Pangasah pangungkaling kapinteraning Anoman dawuhing Begawan Tunggul Wulung Raden Anoman. Mesti wae wis ngerti sapa ingkang pantes sak pejagong lawan aku lan ora pantes sak pejagong lawan aku. Mula sapa wae ingkang bakal mlebu ing Sanggar Waringin aku ingkang bakal nindingi. Pantes lan urane sak pejagong lan pepundhenku Begawan Tunggul Wulung. Ing kene bakal ora tak tinggal pertapan Sanggar Waringin ndak nampa dukaning Begawan Tunggul Wulung.
Semari koten prayutno semuliris samuriris eko balik kadingaran banget Dara Punta Dewa kula ngaturaken bakti kula kanjeng iki Dara Punta Dewa. Nyuyu Bagong dak tampa pangestuku tampanana. Dara Janaka bakti kula. Nyuyu Bagong dak tampa pangestuku tampanana ana kawan Bagong. Enten apa, Gus? Napa Semar nandang keluputan? Nek pancen Semar nandang kleru, dosa menapa bakti kula sandang kula mboten badhe suwala. Waton sampeyan paring dawuh. Ning nek Semar badhe nampi ganjaran lelabuhan apa sing pun kula tindakake, Den? Siwo Semar. Kula wonten dawuh. Orang nganti kanyono-nyono. Wis watara sak candra etang klunggundang dina samengko iki. Kadang Kyai Werkudara minglar saka ing kasatriyan Jodipati. Ninggal kasatriyan unggul pamenang. Mongko ora dingerteni menyang endi lenggahing adiku si Werkudara. Wis ora kurang-kurang gonku utusan kelawan Brahmana Pandhita Siwa Sugata menyang para nimpuna supaya ngulari menyang endi dunung ing kadhangku Jodipati parandene gagar wigar tanantuk karya klebu Arjuna ingkang wis ora kurang gone nelasak wanawasa manjing karang pradesan munggah gunung medun jurang uga ora bisa pinanggya kelawan kadange ya kuwi Yayi Werkudara. Mula tanana ingkang ndak toleh-toleh kejaba amung Kakang Badranaya ingkang sayekti sesebutane pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap Kakang Semar moro gage paringa dawuh Kakang Nayantaka. Kadang Kunjodipati kuwi menyang endi Kakang Semar? Semare koden prayetno samuriris eko balik pong titiyoni gondoyoni Trisunya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti Lah nek pan sampeyan nyuwun preso kali kula sampeyan dangu kali Semar kula mboten ngertos. Ning sampeyan ampun alit ing penggalih Ndara. Titah gumelar wonten ing jagat menika pinaringan akal, budi lan pikiran. Kula nun sewu. Apa to sababe pinaringan akal, budi lan pikiran? Niku kersaning sing gawe jagat supaya menungso menika gelem budi daya. Menungso menika gelem mikir, menungso menika gelem obah. Kados ingkang sampeyan lampahi kecalan ingkang rayi Ndara Werkudara. Nek cara kula sampeyan menika dadi kadang tuwa niku wajib tanggung jawab. Tegese tanggung jawab ing mriki karaharjanan kan kawilu jenganipun ingkang rayi menika dumunung wonten astanipun kadang merdo kadang pambayun piyambak. Mula nek nganti Ndara Werkudara menika mboten pinanggih Ndara Werkudara mboten ketemu ateges Pandhawa Gotang. Pandhawa mboten jangkep lima nek Pandhawa Gotang menika sampun mboten saged sinebut Pandhawa. Mula Ndara aja nganti jagat menika kecalan para satriya-satriya ing menika dados utusaning adil. Saenipun awi kula dherekaken dipunupadi sinartan pambudidaya lan melenging cipta supaya kasembadan ingkang jinangka pinanggih kalan ingkang rayi mengkono Kakang Semar nggih mung weling kula sajroning lumaku nek ana barang sing apik aja gumun nek ana barang sing becik sampeyan aja mandeg tumoleh sabab barang sing apik lan sing becik sing keng mawa cahya ingkang sarwa ngedapi-dapi menika tumraping tiyang tapa brata menika namung mujudaken panggoda pangrencana. Mula monggo Den, kula dherekaken nadyan dumugi lak-lakaning naga
ampun kendel nek dereng ketemu tondo-tondo ingkang rayi badhe timbul wonten ing negari Ngamarta. Semare koten prayitna sumuriris. Koso sira risang Ramandaya pati ana yaksa gulung aranane Wil Katasini Wiladala suwe nggonku ngrondani pertapan ing Sanggar Waringin. Lah kok ora panglik iki bendaraku Ngamarta Sinuhun Prabu Darma Kusuma kelawan bendaraku Raden Janaka teko ditutke para panakawan Kelurahan Semar Nolo Garing Petruk Bagong Nalasak Wonowoso Sinuwun Paduka Bari Tedak Dateng Pundi Sinuwun Kanjeng langit kelap-kelapatun lerkin sangking risang mawe gandrung sembahku lokut katur sinuwun kakang Anoman dak tompo tiba sepodo-podo Raden sembahku lo yoyo kakang Anoman dak tompo tiba sepodo-podo kilurah lo ngaturakan sembah pangabekti yo tak tompo munyuk nyak-nyuk nyet-nyet pengestuku tanpa nonom lamun dinggo jimat paripin dhajar ana ing kasantosan. Wonten menapa kilurah dene sinuwun Ngamarta teka lidhang wonten tengahing wana. Lah kowe iki sedulure kok malah ora paham. Kowe iki sedulure tunggal Bayu, padha-padha putra siswaning Bathara Bayu. Kowe tak kandhani ya Anoman.
Sinuwun ngamarta kedarang-darang. Mlebu telenging wana iki mung kejaba nggone duweni rasa tanggung jawab lawan adi-adine. Mongko wektu dina iki Ndara Werkudara, ndaraku Jodipati wis sawetara wektu ilang saka kasatyan Jodipati. Mula sinuwun ngamarta tumuli budal nedya ngupaya menyang endi lenggah adine lanang ingkang ditresnani Senggono. Yata laruta saking kudha Sangkuru kula. Yen namutusa Sang Sri. Ing sinuwun. Menawi kersa, mbok monggo kula larapaken kersanipun Penemban Tunggul Wuluk. Apa sababe sira Anoman matur ingkang kaya mengkono mugi dados ing kawringan. Sampun sawetawis kula menika suwita dhateng kersanipun pandhita ing Sanggar Waringin. Ingkang namipun Begawan Tunggul Muluk. Menapa mboten langkung mrayogi menawi calipun Raden Werkudara inggih kadang kula. Menika dipun pasrahaken lan dipun suwunaken mriksa kalawan Begawan Tunggul Wuluk. Sinten mangertos bilih Sang Wiku Dibya saged paring wedah wonten pundi dunungipun ingkang rayi menika diweji. Bayem-bayangan nampi yayen. Anggung ngrembuyung. Ing Arjuna kula wonten maring adang. Kepiye munggo penemu ning Siadi? Kula namung dederek paduka Kanjeng Koko Prabu. Kakang Semar kepiye? Ketoke kok langkung prayogi. Jalaran ana tetembungan. Isin takon bakal kesluru dalan sing kleru. Apa kuwi Kakang? Malu bertanya sesat jalan. Kakang Semar tembung-tembung ingkang ora sak mestine mbok jawakake. Niku ya apik kok rumasane kaya ora entuk. Ya yen to pancen mengkon aku mengkari manut. Mulai dolo mekaten monggo kula aturi tut puntat lampahipun ing abdi kula aturaken dhateng Bapa Begawan Tunggul Wulung. Ayu Anoman Arjuna Jokeri. Ayo Kakang Semar. Kowe ndisi otak tutke Anoman. Inggih kira-kira. Oh.
marana sumebang pangaruna kadinetraning anggorapo sabdaning kukilo ring kanikara saketar om kene dungane engkum lir wuwu sing pene panca oh apa toking hayam ono Mastu nomo sidam Anoman wonten timbalan iki sapa Anoman la kok dadi mbok aturake ana ing pertapan Sanggar Waringin pambayuning Pandhawa Narendra ing Amarta Sinuhun Prabu Darma Kusuma kelawan Raden Arjuna ing ngewahaya ing pambudi Perembahan anggenipun kecalan rayinipun inggih menika pun Raden Werkudara saking kasatriyan Jodipati ingkang sawetawis wekdal minglar saking kasatriyan dene sawanipun Sang Nata Prabu Darma Kusuma wonten ing ngarsa paduka Penemban wonten saka liraning penggalih paduka sinuhun Sang Penemban tunggul wulung maring apa padhang dhateng nalindring amarta Prabu Darma Kusuma inggih Penemban estunipun bingung bingleng raos sing manah kedah kados pundi anggen kula tindakaken krono sampun boten wonten margi malih anggen kula saged manggihaken kadang kula pun Werkudara ingkang sampun sawetawis sical saking ngasatyaning Jodipati Penemban mugi kepareng paring kepajar dhateng kula kelawan kadang kula sinuhun Prabu Puntadewa supados sak mangke pikantuka margi ingkang padhang anggenipun saged pinanggih kan kadang kula ing Jodipati Penemban pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi ngkone miyang kali ing kangkung peksi berulu ing ngungkuli langit ing Anoman wonten timbalan jebul titis nggonira ingsun sarta ndak todi lantiping panggrai tamu jalaran yomong nalindro laran satru iking ngendak antu-antu rawe oneng pertapan Sanggar Waringin nanging nalikoko indak paringi dawu mengakno permono jati sopo ingeng pantesak pejagung lawan tunggul wulung lan sopo ingeng ora pantesak pejagung lawan tunggul wulung ya iki nalindro ingeng pantesak pejagung lawan begawan tunggul wulung jalaran nalindra iki ingkang trep lan pantes bakal gawe tentreming jagat sawigung nalindra iki sak kadang ingkang bakal minangka utusaning adil hamba bar kamulyaning jagat mula pantes lampun pikantuk wahyu kamulyan saka lantaran begawan tunggul wulung Anoman kenging menapa lajeng mekaten ingkang paduka dawuhaken sinuwun kula nuwun mangapunten lakar sampun netepi dhateng kewajiban kula anggenipun minangka dados utusaning adil kedah dados lantaran tumedhak ing wahyu kamulyan wonten ing asta paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma jalaran wanter sabdaning dewa
inggih namung Pandhawa ingkang sakmangke saged ambabar kamul yaning jagat. Inggih namung Pandhawa ingkang sakmangke saged ambabar tentreming jagat sawigung. Kula ingkang saking menika sinuwun kulaturi anampi kemawon kanugraning dewa ingkang sampun mapan wonten ing angganipun sinuhun Prabu Darma Kusuma. Walah, Yayi Prabu cetha panjenengan wonten mriki Yayi. Wah. Kowe kok malah mlebu. Sama yang nyamper aku turu mau. Kowe sampar to. Penyakit barang tak ngetke Prabu Baladewa. Ana wong turu tutupan dus kok disampar. Oh tutupan dus kok banget to kowe. Tutupan dus kok banggamu ora. Weh ora ana sing iso nglakoni kaya aku njogo mengang. Koko Prabu wonten menapa, Yayi? Nalika semanten kula sowan dhateng negari Ngamarta. Nanging jebul pinanggipun Ngamarta Komplang, Ngamarta Suwung. Kula padhi wonten pundi-pundi papan pinanggipun Nyai mapan wonten ing sawening pertapan ing mapan ing ereng-ereng arga. Menika sinten? Inggih menika Begawan Tunggul Wulung. Lho, iki malah Kakang Anoman. Inggih sinuwun. Kula suwita kalanipun Begawan Tunggul Wulung. Walah dal. Perembahan ditepungake aku Nalendra Mandra Prabu Baladewa. Inggih, kula sampun mangertos. Keparengipun rawuh wonten ing mapan mriki. Yai Prabu Darma Kusuma rawuh menene wigatine. Pancen menika ingkang kula antu-antu jer nyatanipun kula minangka dados lantaran tu medhak ing kanugrahan. Raden Anoman ingkang saged dados sarana rawing para Pandhawa nadyan boten jangkep. Nanging sampun dados pemareming manah kula sinuwun. Dadi nek ngono kowe minangka lantaran kanugrahan. Ingin itu nombor diri Yayi Prabu Darma Kusuma kasinggian mekaten. Wah lah darayin ngeluh pancen kue pedito ampuh. Nadyan papanmu neng Karang Paraden, papanmu neng pagunungan. Pertapanmu among sakyu peng payung parantine katon cahaya among nguwong. Cetho yang toko ikui pandito pitataning jalmu. Brahmono nusdaning poro resi kue ikui pandito pitataning poro wasu pitri. Semoga ngripun badhe mestani. Kanthi kaya mengkono aku nyuwun tulung. Panjenengan nyuwun tulung menapa menawan? Aku kuwi menawa dadi pengayomaning para Kurawa lan Yai Prabu Duryudana ing mapan negara Ngastina. Dina samangka negara Ngastina ke taman Parangmuka nalindra saka ing bantarangin Prabu Bandung Nagasewu. Mongko kabeh padha kalah. Ngastina dina iki bedah. Negara dijeki dening Prabu Bandung Nagasewu yen Begawan Tunggul Wulung iso mateni Prabu Bandung Nagasewu. Aku ngakoni yen pancen kowe pendhita pengpengan tenan Tunggul Wulung. Kula mboten kepengin dipun pundi-pundi, kula pengin dipun sungga-sungga. Nanging darmaning Brahmana menika nindakaken tapa ngrame tetulung dhateng sak pepadaning titah. Menawi jengandika sinuwun betahaken tenaganipun ing abdipun Tunggul Wulung Anoman wonten timbalan gendongan aku ning negara Ngastina Anoman. Ayo, Pak.
klangening kalangguan aglar pandan moncar tinonder kekonang ong tinonder kekonang surem sorot hitam badang kasoran pacaring purna menggekono dasari mongso katiga Opo menemban? Ana dawuhmu apa, Nger? Bantolo, wonten dawuh. Naga Bantolo gunmu tak utus supaya mlapat sarta ngoyak lakuning Prabu Baladewa. Wah. Nuwun pangapunten dinten sak mangke kula kecalan ninggok. Kecalan margi amargi Prabu Baladewa sowan dhateng negari Ngamarta tumunten Ngamarta kumplang. Lajeng kesah saking negari Ngamarta mboten wonten dipun mangertosi wonten pundi purukipun sinuwun. Persasat aja kok titah jamak lumrah menungso. Nadyan Prabu Baladewa nggawa dewa saupamane Bandung Naga Sewu ora bakal wegah tanding lan para Jawata. Kula ingkang sowan sinuwun. Bertolo ono apa sowan tanpa tinimbalan surak mangambal-ambal mawurahan manengker gumulu sinuwun wonten satunggiling brahmana minangka dados dutanipun nata ing mandura Prabu Baladewa nejani nyuwun wangsul negari Ngastina ora iso materi pendeta sing wani nantang karo Prabu Bandung Naga Sewu tak gecek dhewe siramu nyuwun pamit diwaji. Langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing sapa pandhita wani nasak barisan Nur Gustina pandhita ing sanggar waringin begawan tunggul wulung begawan tunggul wulung iya iki sapa gegaseting Prabu Bandung Naga Sewu aku Senopati Naga Pertala Naga Pertala ayo ndi Ratu Gusti mukon tekan ngarep aku. Tak tugele gulune ora balekke negara Ngastina kendharat ing tanganing Naga Pertala Barat. What? Den telikung dening sang begawan Tunggul Wulung. Ginrayang mawi asta datan saged mobah, datan saged musik. Kical wujuding Naga Pertala babar sedatining wujud nenggih satriya drepsila geni Bambang Wisanggeni Wah,
pendhita tuwek ning kok wah mejanane. Digdaya kowe iso mateni dulurku nom. Yai Naga Pertala. Ayo iki Naga Bantala sirnakno. Kinrayang mestakane nadyan tumibaning asta mboten sami. Parandiri samangke kena daya penguasaning sang begawan Tunggul Wulung. Ical wujuding Naga Bantala. Babar sedaring wujud nenggih Raden Antarja. Wangsul wonten ing kasatriyan Jangkar Bumi. Janani temen, ana pendhita ora lunga saka papan panggonane nggone jumeneng. Lah kok wis ngentekke nyawa pirang-pirang. Anakku loro Naga Pertala, Naga Bantala Sirna Margalayu. Ayo iki begawan Guntur Geni sirnakno leganing atiku. Penemban ing mestine sampeyan kuwi Brahmana. Aja nganti sumungah sesungaran ngongasake marang diri pribadimu. Elingo, sak nduring langit isih ana langit, sak nduring mega isih ana katon mega putih ing ngarak-arakan. Dadi aja rumangsa dhuwur dhewe penemban. Wah, grayang dadi kuwondo mara maju olganing ati. Nandak mestakane dening sang begawan Tunggul Wulung. Nalika semanten datan saged mubah, datan saged musik, sang begawan Guntur Geni Sirna Margalayu babar sedaring wujud satra ing randu Gumbala Bambang Antasena. Ke prajurit Bantarangin pendhita mejanane iki sapa Bandung Naga Sewu kowe sapa aku Tunggul Wulung utang nyawa saur nyawa. Genyo adu atau sing balung ulet ing kulit. Alok bitu tomo bindel walobati. Datan wonten ingkang kawon, datan wonten ingkang unggul. Sami-sami katyasanipun parandene ne anake Baskara titi mangsa kaya wis pancine telas tulising begawan Tunggul Wulung miwah sang Bandung Naga Sewu. Ical wujuding Bandung Naga Sewu nenggih satra ing Jodipati Raden Hario Werkudara. Begawan Tunggul Wulung Nata Ndarawati. Thank you.
Widara. Kresna kakangku. Iya. Ngapa kok dadak lunga barang? Wah. Nuruti karo karepku. Nuruti karep sing kepiye? Pendak dina rasaku digegasah. Nggonku duwe rasa gething keburu sengit karo Duryudana. Pirang-pirang sumpahku tak enten-enteni dumadining Bratayuda ora dadi tadi. Ora tekan-tekan mangsane. Mula banjur aku asalin wujud kaya dene Bandung Nagasewu. Wigatine kepengin bedah negara Ngastina. Perkudara, apa? Nadyan kowe salin nganggo wujud wong liya. Nek pakartimu kaya ngono kuwi jenenge kowe miradati kodrating jagat. Besok purnaning lelakon ing pendolan Kurawa kudu karo lakon perang gedhe Bratayuda Jayabhirangana ing Tegal Kurukasetra. Nganti cumeng klungen nggonku ngenteni wanci Bratayuda. Mula langku caraku dhewe nggonku bakal bedah negara Ngastina. Aja ya Yayi, aja. Ora apa-apa, Ding. Kowe ngapa eman kok cengengesane? Ana wong dicucuk kok cengengesane kowe nyok? Mboten kula mboten. Ha wae. Seneng ya kowe. Penyakit to. Wah antel babar sapa kowe? Lho mboten badar. Kula sampun datosan oman kok badar sinten? Kok menawa kowe engko panjal maning sapa ta sapa? Mboten. Mboten iki lura. Ora kena Werkudara. Kowe miradati marang kodrating jagat. Wah. Sabar. Sabar, sabra. Sabra. Ya, sesok mesti bakal nekani tumapaing perang gedhe Bratayuda Jayabhinangun. Katok-katokno mergo ing kono bakal katondo. Sapa sing utang bakal ndelek us. Kowe tak cocok lho, Bagong. Sing utang bakal nyaur, sing nyilih bakal ngulihake. Ning kono katondo wularing punaki. Sapa sing sumpah ana ing Bratayuda kono bakal katondo sumpahe bakal kelakon. Mula sing sabar. Yo. Eh Prabu Duryudana nendi? Tak Kunjara. Ratu Ngastina iki sing duwe negara iki tak Kunjara. Wis kalah karo aku. Kunjara. Bagong. Heh. Eh Prabu Duryudana dibuka pakunjarane. Kuncine. Wah, cementel. Neng cedhak lawange pakunjaran. Bukasan iki diluari, diluari. Prabu Duryudana mun dados tamping luar kok sakniki. Anu napa jenenge buangi uwuh. Ngepit karo nganggo kaos tulisane narapidana ngoten. Lho, lah keluputane apa? Penusukan. Penusukan tapi tidak meninggal ya wis. Malah ketara ta keconangan ta. Ora sembrono, semora sembrono. Ayo dibuka. Diuculi ya Prabu Duryudana. Siap. Ing Pak Kunjaran. Sampean entuk remisi. Pengurangan tahanan. Pengurangan tahanan piye? Sampean entuk keluputan penusukan to? Iya. Ora sengaja. Ora sengaja kok bener. Ora sengaja kok tatune isih mawak-mawak. Ning sampean entuk remisi. Neng nglakoni 20 sasi gelem mboten? Gelem. Puncane iki pas tengah 20 sasi metu. Aku luar. Luar.
gua aku dicekel Prabu Bandung Nagasewu. Kula caosi prisa bilih Prabu Bandung Nagasewu menika dumadi saking Prab. Aduh. Dumadi saking Raden. Ampun nesu lho nek kula omong. Ora. Ampun kaget. Ora. Kaget sik mawon. Ora iso. Sadurunge kula omong sampean. Ngoten. Ora iso. Saedan iki kecreke di. Ujuri sik. Waduh kuncine nendi iki? Cerak. Sawo sing dadi Bandung Nagasewu. Anu, sapa iki? Raden Werkudara. Werkudara adiku. Nggih, setan.